Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane ngeyel. Iki aku jus ngawul. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, yen ngene kaya wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih, Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo urah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17 wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukurane ngarepe sing maha kuwasa. Ngono dipeng-pengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tanggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndelepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trima. Iki nek karepe piyayake aku diundang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki men batur arep bangun kayangan ki sing ora apa. Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoe, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol gayuh wulan wutong ngitung lintang tangi kelakone jebak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek sak wis ngilangi tata krama. Gong. Pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunekke wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunekke kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunek-unekke karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang alam padang ki, bapak gojek karo simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjen cilan kula do telat. Ya sesuk aku tak merono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun diralekke Panakawan, Den. Ya Bagong. Petruk Bagong Padhararjo, Petruk Bagong Padhararjo. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk, Ndara. Iya ya Bagong tak tampa. Iya ya Bagong tak tampa. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Nun inggih. Sewu-sewu kalepatanipun ing ngabdipun Petruk Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klapa. Apurenta ambok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur nesa paduka Sang Nata. Iya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun.
Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking niatipun Petruk Dewi piyambak menika mboten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe, nggih. Bapakmu Semar kena ngapa teka utusan sira sowan ning Praja Ngamarta. Nuwun sewu kula tak sawetawis crita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwih metu mawon. Kula kinten nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk. Kuwatir ati kula, tumuli kula sowan wong telu, Gareng, kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa?" Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kulawarga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi cakra manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula mentah diparingi ilmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula mentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe kepinginan ki ngendika karo anak-anak, kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti. Ngoten niku. Terus Bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi, terus nyumet rokok. Terus ngendika ngenten iki. Blegegek ugeg sak nun sewu kula tak nirokke suarane Bapak ni Semar nggih sinuwun. Ya Petruk ora apa-apa. Mengko mundak enten tetembungan undak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane bapak. Apa tegese undak ing pawarta sudaning titipan? Undak ing pawarta jaman sak mangke sampun lembrah. Tegesipun sak mangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Upamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol. Tekan kidul melih pun enten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Undak ing pawarta menika sudaning titipan menika malah sak mangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun pundi mawon pun wonten riku niku. Iya Petruk nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, bapak ngendika ngenten iki. Truk, aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Mongko Karang Kadempel saiki kanane beda karo mbiyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta kuwi kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, matsinamatan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu merga perkara sing sepele, wekasan mentala karo sedulure, mentala karo tangga teparone, mentala karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal mbangun kayangan. Aku lho kaget. Gareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong? Kaget aku. Ngono. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngonten bapak wis ndisiki sik. Kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong dumadi saka Cak Mas Jamrut
hergeni kuwi ora, ning aku pengen bangun kayangan iki, pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindhane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa rejegan, ora ana rasa padha memungsuhan, ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Ning kono ayem-ayem tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene, Tru. Kowe tak kongkon Suwana maupun Den Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel, Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel, Truk? Kawula ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane. Kawula iki butuh digatekke. Kawula iki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut nggone bakal mbangun negara, nggone bakal gumegah rasane, rumangsa handarbeni negarane, wekasan tresna karo negarane, tumuli mbangun negarane. Niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sangganing para kawula. Mboten wonten namung ingkang wonten Kutagara, ning mapan wonten ing Parden, mapan wonten Karang Pradisan sedaya dipun caketi, dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kaliyan pangarepipun, bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan pangsanipun Sumrabu Darma menika ingkang sepisan kula dipun tutus dening Bapak Semar supados samboyo dhateng jengantika sinuwun sak kadang-kadheyan rawuh wonten ing Karang Kadempel sak mangke sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat klima sada cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selak garik cangkemku omong terus ora ana. Dados niki Semir ora ngawur, Semir ki lurahe kene. Semar kuwi melu-melu kowe gong ngerangan. Iki bengi iki aja nyebut Semir. Semir ki undangane cilik-cilikane lurahe kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan. Syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pangareping para kawula mboten namung sak gedhakan menika. Mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Semar menika nyatane ya apik, kemajane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat. Ngoten, mboten saged ganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Kok? Ngoten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngapa kridane minangka dadi pangareping masyarakat, padha karo milih kucing dalam karung. Bon niki mawon sak teruse diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake Karang Kadempel, supaya luwih bisa memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel. Wonten niku cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagumpang asama Petruk nun Pandhawa kuwi ora ningaku. Oh nggih. Lah terus nanging Werkudara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik Petruk. Oh menika langkung prayogi malah sae menika. Werkudara nggih. Wis midhanget ature Petruk munggo penemuning Siadi. Ayo mangkat. Petruk. Nun yen bapakmu butuh Prabeya aja metu saka bapakmu ning jupuka saka Jodipati dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu ora gate saka Jodipati dientekke ora apa-apa. Alhamdulillah. Gong proposal 1 masuk poin Gong. Wah lumayan iki. Petro aja ming Jodipati Maduka ora ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petro, yen perlu kasatriyanku digadhekke sik ora apa-apa. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Truk. Omongane bapak aku ora ya. Oh.
bareng danane masuk kok njur ndapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arep elek dhewe kok ana omongane sawenake dhewe aku ki wong jujur e. Kok beda karo gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek dite. Aja iki didapuk bendahara RT ditilepke kok. Gareng kae ya. Nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara, Ndara Janaka kuwi. Wapok ngawan. Aja nganti ketrusupan telik Mangendra Jala ingkang marajal saka sela-selane Garu. Oh, apik ta, Tru. Mana aja sok ngecesek aku ya ndek sastra. Ya ndek sastra, aku sastra patri. Sastra patri dengkulmu kowe ora. Padha ngoten, patri menggawe. Ya nek Kresna tenan, nek udu, wah wis kebacut meneke Pustaka Jamus Klimasada jebul diwenehke Kresna palsu. Wah, Pandhawa kapitunan sinuwun. Panus maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Petro kan nombolo. Ngandera, kowe iki senengane gawe masalah kok. Pinas ngene iki piye? Aku meh ngomong kok. Nek ana sing nesu ya tandang ngono. Aku jenenge kurang tanggung jawab. Wis gawe wangsuli Petro kan nombolo kowe timbali nata mantra Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kyai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Ndarawati nggih Sinuwun Ndarawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rayi sampean. Lah kok dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape nyerwetek kaya bedet sewun kuwi tegalan. Drewi kaya grojokan ucape. Endah-endah yen batur gedhe bal 17. Wong elek nyolok mripat. Mung kere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Ndarawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa dalan ditunungke. Dadi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe iki. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinuwun Ndarawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho Prabu Baladewa, adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Iya tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Iki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Tan trimanipun Sun Mandura keparengipun Bagong wis wani karo Prabu Ndarawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih ana kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinuwun Prabu Ndarawati. Lho, sing tau nek meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngono-onake kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Ndarawati. Wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi malan kowe. Ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Dek nang omah bojone dikeplaki. Nang mungsuh wong lanang, wah. Pakake macan pisan. Kok ngancam kok pakake macan lu golek macan endi ora. Ngene, Baladewa. Lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean iku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku.
Gong, sabar Gong. Gong sabar Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cerewet. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antek tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Kowe lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, kok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi seprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebak ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe ngune-uneke kawula, kon ngedhukke le dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong, ngedhukke kowe ora ana trung kedheping netra, glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, kok kandhane ngeyel. Iki wis ngawul. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus 5 sada karo Pandhawa, oh. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, yen ngene kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula yang mboten ajeng wani karo sampeyan. Sampeyan niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo urah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean nguneke kula gedhi bal 17 wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipengpengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Benak, manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kangen Gusti. Aku ora trimo. Iki nek karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki men batur arep bangun kayangan ki sing ora apa. Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol gaya wulan wutong ngitung lintang tangi kelakone jebak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek sak wis ngilangi tata krama. Gong pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunakke wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunakke kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunak-unak karo Baladewa. Mas.
Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang alam Padang ki, bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning jero dadi Bagong. Ngono nganti kowe ngecek karo bapak, siji ngecek karo bapak, loro ngecek karo Simbok. Kuwo. Tatahe nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang. Bol kok ora gelem. Kaya sing apik kong bol-bol iki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah ayo. Menyang endi? Bapakne mau neter Kadejayan. Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Pamane neter Kadejayan. Wah, ora minggat ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Bang, kowe meneng bae Gong. Lah kalih kula ora karo Bagong, padha gedene sinuwun. Ayo, metu coba Petro. Wah, anu sare cakalan kertane bawa Nenggala. Sing tantangan Bagong kok sing gelut Petro. Nek pancen wis diset lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun kangselan kalih si Petro, Tru ngono nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak iki ora baen-baen. Terus kula mandheg kalih Petro kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Tru, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Tru. Oh ya siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa nggih kalih kula kalih Petro. Iya Bagong nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandil. Gandeng Petro wis entuk mungsuh. Iya. Baladewa niku kakangane Kresna, Petro kakangane Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kemanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudhar mbok wis men wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung dolen uyak-uyak mendring kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, entek-entekan tenan. Kon lho nggale mudhar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku kok? Anak kono wani? Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki tegese aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kuwalat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Mrana. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petro, aku mungsuh Kresna. Ya mung kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendi tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya. Wani tenan karo sing tak wedeni apamu? Wah, Bagong kowe celtan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, Werkudara to. Wah, ngapunten jangan ngapunten. Edan karo bendarane. Niki ajeng delut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean ngono mawon. Werkudara meneng aja melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen. Ya semangkean. Lho, aku semangkean apa? Nyilih pustaka Jamus Lima Sada. Arep tak nggo tumbal.
Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pageblok apa piye? Lho, negaraku Taman Pageblok. Buktine apa? Dibuktekake nang negara Ndorowati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadigdayan. Aku ki kadigdayanku ping buruk. Pokoke wani-wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra bareng? Wong janjine ora nganggo pusaka kok lho. Duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani senjata cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake senjata cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, Nding. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati, terus tak uripke. Lho. Ya ora wong musuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang kok. Ora. Waduh cilaka mok aku iki nek ora duripke ora urip. Tenan kuwi yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan. Dadi kula ora direpke. Ora, ya wis rasa perang. Lah, ora terang. Wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Werku Dara bareng tok jak gojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke cilik rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong musuh wong kaya ngene kok ya tok ulunge lho. Wah, mung rek gas durus. Watu kok sesuk ancor dikai gas kompor kae. Nggone metraka murup sak raine. Lah idak ndasmu kowe. Ben arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih, nggih ngoten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya, kula nyuwun ngapunten ora apa-apa. Aku iki kulita gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Lho, kowe nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, kula nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, kula nyuwun paring dawuh. Kula nyuwun pamit barengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Pacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta gong ayo mulih le. Ya ayo iki kandhane ya do mulih kok. Oh sik ketok. Ayo bali ning Karang Kadempel. Maksude aku mau ngetutke Ndara Bayadewa tantang-tantangan. Wah ning dalan padu le. Jejer iki padu. Mlaku jejer iki padu rame banget. Oh sampeyan ora gelem bali.
Kula ora bakal bali. Lho, Petro nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean? Temu ndi bapane moneter kateten. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati bladat. Aku mlaku ngulon, dhewe mlaku ngetan. Terus tak tonton saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Ngawe apa anak-anak Pandhawa? Anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir, Gong. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah. Oh ngono. Nah terus nek Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ora entuk gawe. Sik, Truk. Nek kowe bali, terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai, rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkonan anak sing ditresnani, kongkonan anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Mongko wong gawe gelo ati ning bapak iki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme. Iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa iki lawange kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Gong. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak nek cara aku lho Truk nggunakake watak satriya mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan, mati ya wis. Arep piye? Wong nyatane dikongkon karo bapak kok. Lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi kae bayi-bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayek. Arep bayi ning kae dedaya, nek wis menesu awak dhewe iki modar tenan. Truk. Modar ki mati ki dipetong 3 perkara. Mati 3 perkara piye? 1 mati utama, 2 mati madya, 3 mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae, labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitungi mati utama. Mula dibukake lawang swarga. Kuwi mati utama, mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama apa tekaning pati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya, akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sukmane ngramyang ora entuk dalan sowan ngersaning Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Gong. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin Truk, ora usah wedi mati. Matimu nista. Utama. Ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai. Lah. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, petuk widodari. Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga. Blung. Sedelet terus cemplung ing neraka. Wis. Iki piye to le omongke wong deg-dege ora. Ngono kuwi asli, aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, ora wani.
kowe sing nantang utawa tok genahke masalah apa tok elekke kena dijum sarana aris apa ora nek tetep do nekat arep nyekel kowe omong aku tak rampungane terus iki ora ming cangkeman lho iki aku wegah iki nek ming ngomong tok kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa lho kowe ngembe karo aku kok Bagong iki nesu aja kok anak-anak Pandhawa mbok dewa medhun aku ora wedi Waton dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis kono. Engko nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngopo kowe Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak eleki apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep tetek aku. Heeh. Tenan lho. Tenan wis. Nek tenan kowe lungguh buri kene. Oke. Kok nek kira-kira kowe Antasena dijum saranane ora gelem jawe aku asikate ya ning tenan lho kok rasa kuwatir pokoke wis takoni rasa kuwatir. Bekti lo nggih, Den. Ya tatompo, Tru. Pangestuku Tamanono, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Tru aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Mandura ya? Sing ngendika sinten? Sing ngomong si Mandura. Kowe wani karo Mandura ya ngono apa piye nek upama kula wantun saestu pripun mapano lak bondo tanganmu tak krincung sikilmu nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawean Sinu Mandura kowe kudu iso ngaturake sebabe apa kudu iso kandha karo aku kowe wani karo Mandura padha karo kowe wani karo wong-wong Pandhawa kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip ayo le ayo wis tak jawil sik Truk wetengku lara lara piye mbok iki mangan apa kok mak penjelut ngono waduh sik Truk wah iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara waduh terus piye iki jare omongan sik nek mari tak sikate oh iya iya diulur wektune Truk iya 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 nuwun sewu Den nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun kula mboten ajeng elak nek Waton Petruk salah lho Waton Petruk luput monggo kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta sapa sing luput kudu dipidana kula niku manut ning nuwun sewu sampeyan niku nampa pelapurane Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki ana masalah karo Petruk sampeyan aja nampa sepihak aja nampa lapure Ndara Baladewa tok ning Petruk mang takoni perkarane pripun merga mriko kalih mriki mesti benten mriko digawe-gawe versi mriki ya tak gawe-gawe versi kula ning Petruk ora gelem gawe-gawe Petruk jujur apa anane lah perkarane apa perkarane ngeten kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan Truk sowan pepunden Pandhawa mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 Sada del kula tekan negara Ngamarta iya terus tekan mriku pun nonton Sinuhun Ndarawati ngersake pustaka Jamus 5 Sada arga tumbal wadal negara Ndarawati merga negara Ndarawati ketaman pegebluk lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong Ndarawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon saya sakniku akeh wong sulapan akeh wong gawe-gawe ya nek Sinuhun Ndarawati tenan nek dudu mongko nggo tumbal niku api-apike ming dipendhem nek nganti pustaka Jamus 5 Sada niku ming dipendhem kalih Sinuhun Ndarawati tegese Pandhawa kelangan kekuatan
Bagong ngomong ngoten niku. Lah kok Siluman Mandura nesu. Iblis lanang anomali jajaran sekretaris bawono Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Siapurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik Balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat terbangun kayangan iki sing goragat cengele kae apa piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake, nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampean, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula lokke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, unah-unuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku nesu mergo kula niku belani bapak ora kok nesu mergo Petruk niku wani karo Siluman Mandura ora. Nek Siluman Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Aja suwiyah-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werda. Ora ngune-une kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh. Truk nun. Nek tak petu-petu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir. Kok nganake Petruk. Surada penak weten Petruk. Wis penak. Wis Maria ngentut banter ora ngono. Ora. Lah ya untuk piyayi ya. Dua pura untuk piyayi-piyayi lah. Wis rada penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Nikat juping kono. Padake ora. Truk nun. Aku ora sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe dudu ora mung aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Saurane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren ya aku terus. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku nganyen listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit senengane. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, aku kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sungut iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotho sirahmu, aku sing nguripe karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ling ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa e. Sik terus tak nampani spret. Iya. Bagong ya ora senengane kok ya. Kowe lak mesok. Nggih ngoten mawon, wis ngono wae aku tak ambles bumi ya. Nggih. Santos ya. Ngopo, Gong? Anu mung jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan opo kok dijajal. Dijajal nek lobo bareng. Lambene ra. Ayo terus semangat 45. Galuh kae gendetane. Iya. Ku mlebet tang awe-awe abang putih sanjuane iku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwih-luwih arep gawe cintrakamu Truk. Diwaneni Ndara Antasena siap sumajung bantu arek kowe. Ya ngono ya, Kak.
Srikata Dyang Gatotkaca tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parta Maneher Parta Maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita Ndara Gatotkaca iya Petruk mandhap saking Dirgantara kok sajahe kesesa pancen aku goleki karo kowe nek pun ketemu aku tak takon Wangsulana nggih kowe wani karo Siwa Mandura ya Petruk oh nggih ning wonten sebabe ngrasa kepian gunung tanpa guna yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepundhenmu Pandhawa kowe mirang-mirangke Gatotkaca Petruk aku isin duwe abdi kaya kowe yen kowe wani karo Siwa Mandura mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak adepake ning Pradata Adil yen kowe bangga aja takut dosa kecandhak Gatotkaca tak potol ndasmu mati dina iki Petruk ora nganggo cakepan to seneng wae mak tratap atiku sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potol ndasmu mati dina iki Den kula niku wong tuwa kula niku wis tuwa kok ora ditebaske kowe tak pancal cangkemmu lho Gong sandiwara oh ya maaf sampeyan iku mestine kudune ngerti unggah-ungguh ngerti tata krama upama Petruk niku manganggo pleru monggo ora apa-apa kula ajeng napa-napake ora apa-apa aja kok dibondo mang pateni teng mriki ora apa-apa ning tata basane sing apik tata basane sing apik nggih patrane pun entek aku sing kono arep guyu ndak darani ngece aku arep gak sikut lho Kang kowe ya anggap ora glodak-glodak tak kira panggung arep diceceli yang sesinoman ngeterke seprek apa seprek jangan temojo kari siji sapa Ndara Antarja aku wis ngalahke loro wedan Ndara Antarsena karo Ndara Gatotkaca ha iki didumdil dumpil iki maksud didum adil aku wis ngalahke loro sing siji kowe waduh mbok aku rasah truk weh nyambut sikinan gak iso kabeh apa tuh nyambut gawe siji nyambut gawe kabeh aku nyambut gawe loro kowe nyambut gawe ngalahke siji waduh menak aku mati utama telek ku sing ngomong aku kok dadak mati utama ngilani bapak oh ya wis tak lakonane ya hati lho kok terus Antarja ki ampuh banget hakakane Ndara Gatotkaca ya ora ampuh piye kae putune rajane Mula dewane Mula udan kowe wani Ndara Antarja merem ngampet ambegan ula sak donya teka kabeh waduh ngeroyok aku heeh biasane pas merem pas ulane metu yakin aku ra gol ngati-ati kowe anggere kowe rung merem ulane rung metu nek arep mati ulane entuk ora masalah wah cilaka iki terus wis pokoke ditandangi rasa wedi ulane werna-werna ana ula bandotan ana ula dembung macan ana ula kobra asing nyemelang iki ula sendok kok iso ula sendok iki gak goreng ya entek bakmi ya entek ngomong kok karo jodone ya ula porok kuwi nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono iya tak
adepane, Truk. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke Wangsareja. Antareja isin winang bebarengan. Karung teka-teka ya Truk, dinteni. Biasane ndolong Antareja ki saka ngisor, Gong. Weh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Ada kelingan aku itu kok nek omong ngono kuwi. Nek Ndara Antareja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Jabule. Engko nak teko tak adepane ya terus ya, hati-hati lho, kok. Bapak keperanggul mungging ayuda bapak bawatnya bentar ira wang Ndara Antareja? Iya, iki Bagong. Nggih, iya. Duh, gugup aku wisan. Ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu napa jenengku napa jumeneng napa? Ketemu kalih kilu. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Mang takon ning ampun angel-angel nggih? Iya. Engko ndak bijine elek. Iya. Petruk nendi? Nang Petruk nendi? Oh, sama madosi Petruk to? Iya. Truk? Goleki kowe kok. Ngene ya, Le. Piye? Sabar to. Maksudku aku ngaso kowe tak kon ngalahke Antareja. Nek Antareja goleki aku, kowe muni ora ana. Lah kowe ana ki? Iya. Aku nang kene ndelik. Omongan nek ora ana. Engko aku ngapusi. Engko mati nista lho, Truk. Ini tak kepruk wati ndas musik kene. Ora ngono iki to. Omong nek ora ana. Oh iya, ora ana. Nek ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku iya. Kowe grenengan ning kono karo Petruk aku krungu. Truk, krungu krungu kae tetep muni ora ana. Aduh. Truk kowe ngono. Kowe mangkel kok goblok banget kowe. Petruk ora ana. Kowe mau grenengan karo sapa? Kae aku ora grenengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Data disebutke stasiune barang. Ya men karo ndak ora percaya. Stasiun tuku. Petruk ora ana. Aku tak takon karo kowe, apa sebabe kowe kok goleki Petruk? Lho, tangane kok malang terik. Sakarepku tangan-tanganku dhewe kok. Ngomong goleki Petruk. Petruk wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petruk ana alasan. Oh, aku ora perlu ngerti alasane Petruk. Ha iki eleke nang kene iki. Ora gelem nampa alasane Petruk tegese sampeyan niku wong sing ngadili ning ora adil. Pokoke Petruk tak cekel, tak bondo tangane tak grincung sikile. Dibingkem cangkeme ora? Nek dibontor sikile, nek cangkeme isih bengok-bengok, iya tak bingkem cangkeme. Dian kowe manut karo aku keparat kowe. Antareja? Apa? Petruk kakangku. Iya. Petruk iki lara kowe tak pateni. Ana apa? Petruk lara kowe tak keroki, tak suntekke. Men waras. Mati kok diame-ame. Aja arep karo Petruk kan kowe. Ki lurah Bagong. Sing arep ngadepi karo kowe.
Lho. Kowe nantang karo aku. Wani ye. Wani tenan karo Bagong kowe. Ora minggat sembur meloso awakmu. Kepiye? Udan cangkeme ambane ra jamak-jamak. Iki urung iki. Iki nek gelem tak ambake meneh. Gedhe ambo tenan. Anggo ngomong dasmu cukup aja. Aku iki bendaramu tok ndas ora ana bendara karo abdi. Ning kene anane meng Antarja karo Antaboga. Antaboga ki mbahku. Aduh ngono ngapura ya ngapura. Karo Bagong. Yen ngono kowe wani karo to sing tawedeni apamu edan iki ra mlayu-mlayu piye ya iki carane aduh. Mati dening aku. Wah, Antarja. Loro atiku. Kowe muni kaya kono. Kebangetan kowe. Kebangetan. Kowe dek cilik aku ora tau ngomong. Mari gedhe arep mentolo karo aku. Kebangetan. Ora san dadak musi karo aku. Truk. Aku ora sukses Ora sukses piye? Aku wis nangis ora dipercaya Aku iki potongane ora potongan memelas kok. Jo, ngopo? Yo ngarit yo, Gus. Sak penakmu dhewe. Antarja, opo? Ngene wae, kowe ngerti ora? Bagong ki nek wis nesu jagat anti keberbeken. Mergo aku nek nesu nyewa sound system. Ben luweh-luweh. Terus karemu piye? Nek kowe arep jajal karo Bagong tenan ayo ketokno japa mantramu Aji Jaya dimeja kawijayan. Sultan legane nganti ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo, aku wis bar kramas mau. Gak aku nonton kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gatheng siramu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gatheng, gareng, oh gatheng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanta. Ngapur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Aduh kleru. Ismaya bapakku kae, kae kakange Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewane dewamu dewa ula. Pak Ijo. Aku lula mbogem percaya ora percaya pokoke lenga ula. Setan rata-rata. Wah setan kaya setan. Arep piye? Ayo, kowe ngejak apa? Ora minggat lega kekulong dereng Bagong legane aja. Wes. Wah, matinya. Aku nak gelono. Hei. Bagi ngopo? Ilang ya, Truk. Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulang-ulang nang lemah ki ilang dhewe. Geton aku. Tiwas mempeng ana-ana ke ilang. Ndara Antarja iki ambles bumi. Dadi tok gulung ning isor kuwi mbleset ning jero bumi. Ayo metu. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Ngono aku pujek-pujekke entuk sapi teng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapi teng kesasar ning sarean men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak awak.
bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak plenet. Ah iya. Aku ngomong karo kowe jane males lho kok. Ayo ora ngono.